Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Ji. Antis yang babu, nggak babu, enggak bakalan lemu ya. Carlo <tuh>, Taria saat sak itu turu, karo mangan tahu susur, ya. abekan kan lemu rapopo, gelem lemu gelem yowis, malah babu terus ya. Sing buri abe kan, kamari babu itu enggon cetak gudang yang ngono ya. Ojo, muluk muluk jaluk kamar babu itu e api itu kamar koyong ngono koy alhamdulillah koyong ini kita syukuri daripada turu ning ruang tamu ya nah Carlo Tariani apa anuai syarat syarat dari TKW mbak moro moro kok sampai dari TKW dek. benka ya enek kono tonggo kuno syarat syaratnya apa mbak dadi TKW. Modale apa? Siji sing pertama sih modale nekat ya, modale nekat. Kita jadi TKW ora mungkin ra nduwe masalah, masih masalah akeh. Dadi modale nekat iso dadi TKW sukses. Tak karoan tahu susur ya lur. Oleh kan? Hmm. Matur suwun lur, ora ngenteni susur. Cep di silam, mbak. ngono, anu. Hmm, mantep. Nek-nek suara-suara, demitin dhuwur de buruk wik lu tekan. Ya, hara-hara TKW Hongkong. Mbak, jadi TKW Hongkong, umur piro, tekan piro. Lu lulus SMA, ukur selikur tahun, ukur tahun, minim. maksimal nek wis nek wis pengalaman wis pengalaman nang Hongkong kancaku 50 tahun, sik iso mlebu Ya. Pokoke nek wis x, x Hongkong kuwi luwih gampang. Terus no, Mbak nek daftar anu apa? Jarite TKW nang ngendi? Mestine nek daftar nang PJPTKI sing resmi, aja sing ora resmi engko nek resmi dadi ilegal, dadi gelem dadi akae. Apo jenine... Apocenenge apa? Jual beli. jual beli uang, mewah ya. Heh, bak kan jite kabeh wong saiki pirang, Mbak? Sajine standar padha wae. 4 enam, tiga puluh, nek ya. Tapi kokoncoknya neks yang gajini duar, mbak, anjarang kwa Indu. Lah, X, X Hongkong, mungkin yang Hongkong wes Kaling Visa, ini yang Indunia Kaling Visa, tadi kan wes cepet ngomongnya gajini dhuwur Ning Hong enek Mbak kerjane ning pabrik ora enek kerjane ning pabrik kabeh TKW Hong Hongkong kerjane dadi anu PRT babu ya nek wong elek-elek kaya aku iki babu <coughs> Pekerjane piye Mbak TKW ning Hongkong. Diomong pena, ya pena. diomong ora pena, ya ora penak ning endi-endi ya kerja melu majikan kerja melu uang tapi dibalik nih meneh kini kerja melu uang dengan gaji sekian 4630 kali terus sekarang 2000 podokaro dengan gaji 8, 8 juta atau 8 juta setengah ngonwaya mesti mestine apa jenis tuntutannya gede orang kaya nang Indonesia gaji rong juta tekan telung yuto nang wolong yuto otomatis kan Tuntutane ya gede begitu. Resiko kerjane ning Hongkong piye, Mbak? Eh, piye ya? Duer, lah ya resiko iki ku mong, gajine dhuwur, tanggung jawab e dhuwur, ngono ya memenuhi apa keinginanane majikan, majikan butuhe kepiye, anune kepiye, kudu nggih, nggih, tetep ae majikan selalu benar wis dianggap ngono karung mulai tahu lur. Terus, Mbak, syarat-syaratnya te kerja jadi TKW Hong Kong ke Pertama, sehat jasmani karo rohani, ya. Sehat sih jasmani rohani ini, nek jasmani ini rasa sehat, rohani rasa sehat mana mungkin iso lolos? Kan ku neng Indonesia dites medikal, Hai salah-syanya yo biasalah KTP lah surat kelahiran lah Hai maksudnya surat kelahiran aktor kelahiran zamanku kan surat kelahiran yang ca itu aneh akte maklum Nur aku tuwe kok KTP lah Akta kelahiran lah surat izin zamanku surat izin seko keluarga nek sing booh yang surat izin kaubojone nek ranai bojo ya konone bapake SKcK terus nek foto kan tergantung karo anu nih kalau pjtK ini foto ne ukuran pira ukuran pirois lali aku lali terus ijazah ya ijazah ijazah terakhir aku dek ben nganggu ijazah SMP hmm. selingan lor mana aku mulai yang susul lali diet terus kakak lalu ya lulus medikal itu mang nah, lulus oke okay. kontrak kerjane piro Mbak? Kontrak kerja ning kene 2 taun ya. Hmm, konek masih seneng, kalau awake dhewe suka sama sikas ditambah lagi kurang halus tahun atau kurang enam bulan, maksud kan sudah tanya, kamu mau nambah enggak? Masih kan enggak seneng, mlomoro dewe, Mbak. Ya, mbak dan diKwe Hongkong on jurusan ibarat op apa pekerjane babi siter mm, ngurus anak terus merawat orang jumpo PRT bersih-bersih tapi ning Hongkongjo kaget naik jennenenge mlebu jarrene ngurus Mmbah tetep awak dewe kudu isoh bersih-bersih kudu isoh masak Uduh esok ngurus mbah. Jadi, e mencangkup sekeluarga kuwi. ora mau ngurus mbah. Tok, uduh esok. Masak. Masak. Maisung. <coughs> Belanja. Terus, bersih-bersih. Cingkit. E uduh nyangkup. Orang. Ano. Pas interview. Jogok mbah. Kau tekan kini. Bingung. Orang. Nengkini. pokoknya teko jelek nengin ko Indonesia. Besok kalian jogo mbah, kamu ke, besok ja, di sana jaga mbah. Gak mungkin kalian cuma jaga mbah, tetap harus bersih bersih, masak, belanja. Begitu juga kalau kalian di sini jope jaga anak anak. Gak mungkin mau ngutok jaga anak anak. Gak mungkin, mesti ono belanja, masak, bersih bersih. Kecuali nek pembantu dua lo ya, Bantunya dua bingkus beda meneh terus nek enek meneh sing in pas interview bersih bersih yo karek ditanyakan cukup bersih bersih opo karo enek opo nek cukup bersih bersih enak neng biasanya nek bersih bersih kue enek sederet enek kewan kewane enek ada hewan hewannya entah itu kucing entah itu opo anjing itu ada ya ada hewannya yang harus dipelihara mungkin ada soalnya aku pernah eh kontrakku yang kedua pertama kan kontrakku jaga anak kedua ikut artis terus di situ cuma bersih bersih dengan eh, apa luas sekian ngono ya terus no <coughs> eh enek anjingnya empat ya tadi nggak mungkin kita bersih bersih doang ngutok bersih bersih mesti eh, bersih bersih ditambah masak soal waktu itu kita, aku juga masak nek, babnya kan dua jadi karo masak juga gak mungkin belanja yo iya kecuali nek pas enek eh, eh kayak sekarang ada covid yang belanja majikan itu tempatku waktu bersih bersih apa meneh ya yo mau ikut tak pokoknya intinya modalnya nekat lah untuk kerjaan di Hongkong modalnya nekat lillahi ta'ala seluman selumun selamat tarene mbokku nglumpati segoro pitu Tak iki mbak-mbake sing in Indonesia kaya ya ya, hayo aja aja dong lokro sing rung majikan, aja dong lokro sing wis oleh majikan durung terbang-terbang. Biasane kan dong ngono kuwi. Mbak piye blajaré basa? Blajaré basa yo ning PT masing-masing kan terus masuk PT belajar bahasa ning saiki nek saiki gara-gara ana covid nanti belajar bahasa nek rumah you know? hmm. semangat bagi mbak-mbake ayo sing pengin kerja ning luar negeri monggo ayo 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 ben <laughs> sukses bareng nek wis sukses aja lali muleh Konek sukses lah akater meneng kene. Saya so, menane ireh-ireh karo kae, uil-uilu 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 njopo sing rupane ireng-ireng ireng-ireng kae. Uh. Seolah-olah dunia terbalik. <laughs> Mbah mulih lali anak bojo, lali wong tuwa. Wis nang ndubaram ndelik aja pengin nek wis sukses wis duwe dhuwit mulih kontrake rasah diperpanjang suwe-suwe. <laughs> Korek diperpanjang suwe-suwe ora duwit. Wis ya lur. <laughs> soalnya arek ngentek nih tahu susur ijek siji tak emak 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 nih mau wes jalur sampai ketemu di lain hari jangan lupa like comment subscribe and share sehat selalu wassalamualaikum